Para pamirsa ngawekani saya sudanipun tenaga nalika panen, kadang tani ing wewengkon Bantul wiwit ngginakaken mesin kombi harvester ing salebeting panen pantunipun. Ing satunggaling usaha tani, nanem mujudaken salah setunggaling kerido ingkang kathah betahaken tenaga karya. Ewanipun, gilir gumantos ing medal, tenaga karya ing donyaning olah tetanen saya suda. Kalebet nalika badhe manen pantun. Nguningani saya sudanipun tenaga panen kalawau ginakaken piranti lan mesin panen utawi ingkang asring sinebat kombi harvester mujudaken salah setunggaling pilihan. Bab mekaten menika ingkang katindakaken dening Sigit warga ngentak panggung harjo sewon Bantul ingkang wiwit gangsal taunan menika nyewakaken jasa panen pantun mawi kombi harvester. Miturut Sigit lumantar cara menika kanyata paring bebaden dumateng kadang tani. Menawi padatanipun setunggal hektar lahan pesepinan betahaken wedal enggo semingguan kanthi sedasanan tenaga karya, ananging menawi ginakaken piranti kombi harvester menika namung 3 jam kemawon, kejai menika gabah ingkang ical ugi saged dipun kirangi. Cepat, hasil gabahnya lebih bersih. Ini satu gak hektar ngatanya bisa akan pinten jam biasa nih Jonas? Sekitar 3-4 jam. Lajeng menawi tangan ini pun sudah susah. Iya. Menikah per lubang. Lubang ini pun 3.000. Umpami 1 hektar menikah 3 juta. Sautawis menika hadi samane kadang tani mratelakaken bilih ginakaken piranti modern menika kanyata saged ngirit kangge biaya tenaga karya sarta dalipun ingkang langkung cepet. Sautawis damenipun ugi saged langsung karajang lan bangsul dhateng lahan malih saengga saged dados rabuk organik. Dipunakeni dening ati ginakaken piranti modern menika kadang kala pancen saged ngrisak balenganipun ananging menawi ing lahan ingkang wiyar tentunipun badhe saya irit lan murakake. Kata Widianto lan Abdul Rahim asal pelaporan.